Butuh sedulur ayo padha ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Niki mentekon nindakake salat jamaah niki urung cukup kok. Sebab kula sampean ki duwe bapak, duwe biyung. Nggih napa mboten? Soal urip atau mati ora permasalahan, ning sing penting ki duwe bapak, duwe mbok. Ha niki dawuhe Allah, awake dhewe niki sakwise nyembah karo Allah, nindakake salat 5 wektu, ora kena godang. Niki ngendikanipun Allah, wabil walidaini ihsana. Kita datang tiang sepuh kalih niki kewajiban bekti, bagusi, bekteni. Lah nek isih urip ya mestine lek bekteni wong tua mau dibekteni cara wong urip. Lah nek bekteni cara wong urip Kanjeng Nabi apa Allah le dawuh imma yablughunna indakal kibaro ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma ufin. Nek wong tua isih sugeng iki kula sampean lek bekteni ora kena omong keras nang ngarepe wong tua. Karo wong tua kok nyentak-nyentak iki mboten pikantuk. Upamane wong tuane niku wis rada sepuh, talingane wis ora patek tengen. Niki nek kula sampean nang adoh dundang karo wong tuwa, upamane nang ngoten niku mboten pikantuk semaur saka kono. Ngopo niku mboten angsal. Nek diundang karo wong tuane pancen wong tuane wis rada suda pemirenge nang kadohan iki diundang, kula panjenengan ki nyedak sik nek wis tekan ngarepe wong tuwa gek matur wonten dawuh napa. Niki aturan Allah lho niku. Jadi ora kena kok jawab saka kadohan. Nang ngopo? Wis dijawab ngono ki ora krungu wong pancen iki wis rada diundang meneh. Nang ngopo? Ya ora tetep urung krungu wong pancen wis rada suda. Mandang wis ping 3 diundang nang cerewet. Wah, Masya Allah karo wong tuwa kok ngeneke cerewet iki jan nek kula ngari dosa mughaladzah tenan iku. Wong Allah ngendi kok walatan haruma ora oleh. Niki angele kula sampean bekteni wong tuwa. Nek wong tuwa niki tasih sugeng kok kula panjenengan ki kagungan dedaharan niki cara aturane kula panjenengan ora kena ndahar daharan sing diadep kuwi sadurunge bapak ibu iki diaturi. Niki cara aturane tata kramane anak karo wong tuwa menurut Al-Qur'an ngoten niku. Ning nggon aku ana kok Kang duwe anak wis dibojo anake niku. Yen wong tuane jek urip sik dadi siji sak omah. Niku anake niku nek dong duwe panganan terus tuku saka pasar kok ya kober-kobere tegel-tegele min teko dipangan wong loro lanang wedok bapakne mbok niki jan tanpa diaturi manang mung diwerohi kulite karo buntele tok. Masya niku wong nggon aku yu sing mbok sing marake ngono ku mbok sing mantune sing lanang mbok mantune sing wedok niki kula sampean niku nek dadi anak kok mangan wong tuane urung diaturi kok ades mangan niki kula panjenengan termasuk ora bekti karo wong tuwa. Cara patrapan hukum tetep dosa lho niki. Niki aturan Allah kados mekaten. Mila monggo awake dhewe ditlateni lek do selapanan NU ben ngerti tata carane urip, tata carane nyembah karo Gusti Allah lan rentetane nyembah karo Allah niku sakwise kita njungkung nyembah Allah
karena isih ana wong tuane kita diwajibake bekti nyang wong tuwa. Adine wong tuane mati niki pripun? Kula kemutan setunggalipun hadis. Nalika Kanjeng Nabi sampun hijrah dhateng Madinah. Sasampunipun Kanjeng Nabi hijrah dhateng Madinah. Nek Kanjeng Nabi wonten ing pengaosan ngaten menika ngendikaaken kowe kabeh padha bektiya karo wong tuamu. Niki salah setunggalipun sahabat wonten ingkang matur. Kanjeng Rasul napa panjenengan dawuh anak kadhawan bektos dateng tiyang sepuh iya kepareng kula matur menawi tiyang sepuh sampun pejah napa kula sebagai anak tasih kewajiban bekti niki sing ditakokke niku nek wong tuane mati iki saya wajib kebekteni apa ora. Kanjeng Nabi ngendikanipun kok keras sanget isih ngoten ora kok mentek meni ijeh niku ora isih. Nah jan wong tuamu mati kowe kewajiban bekti karo wong tuwa. Lah krana sahabat ingkang matur niki pancen urung ngerti tata carane mbekteni wong tuwa sing wis mati. Lajeng matur dhateng Kanjeng Nabi. Caranipun mbekteni tiyang sepuh ingkang sampun pejah menika kados pundi Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi dawuh bisedekah. Kowe ngetoke sedekah. Diwehke sapa tangga teparu sanak dulur fakir miskin. Ora semang maca apa-apa teko ngenehke sedekah. Atimu niat ingsun sedekah, ganjarane tak kirimke bapak karo simbok. Niki naminipun bekti dhateng tiyang sepuh. Ora mang maca apa-apa. Sahabat matur malih menawi mboten kuwasa sedekah Kanjeng Nabi awit mboten gadah bondo anggen kula bektosi tiyang sepuh ingkang sampun pecah kados pundi. Kanjeng Nabi dawuh fabi ayatin minal Quran. Wong tuamu sing wis mati iki kok wacana ayat-ayat Quran. Syukur 30 juz waca kabeh nek kuat. Wah mboten kiat. Ayo surat Yasin kepanjangan. Surat Ikhlas dereng apal. Tak pikir-pikir nek wong Islam arep bekteni wong tuane maca Ikhlas kok urung apal. Iki pancen wancane wong Islam wis bacake surat Ikhlas iki panjenengan. Ayo to nggih. Niki dawuh Nabi lek bekteni wong tuwa sing wis mati kok diwacake napa? Ayat-ayat Quran. Sahabat niki matur malih. Menawi mboten kuwasa maos ayat-ayat Quran Kanjeng Nabi. Anggenipun bektosi tiyang sepuh ingkang sampun pecah kados pundi. Kanjeng Nabi dawuh fabi kalimatin thayyibah. Mongko wong tuamu sing wis mati iki kok wacana kalimat thayyibah la ilaha illallah tahlil. Jadi diwacai tahlil itu termasuk bektinya wong tuwa. Meng ana dawuh ana tambahan kula manggihaken dawuh Imam Syafi'i sing ditulis nanggone kitab Iqna juz 2 Qurasan akhir. Kula manggihaken dawuh Imam Syafi'i nek mbekteni wong tuwa sing wis mati nganggo diwacake ayat Al-Qur'an, nganggo diwacake tahlil, iki sak rampunge maca ayat Qur'an, sak rampunge tahlil kudu dianani donga kirim. Nek ora nganggo donga kirim iki cara pendapat Imam Syafi'i ora tekan kan. Dadi sawise maca ayat Quran terus maca tahlil rampung iki terus diangkat tangane. Nek cara kiai atau kaum kalek donga cara Arab wong iso. Allahumma balligh waj'al wa awsil wa taqabbal misla sawabi ma qara'na fi hadzal masjid min ayatil Quran wa min kalimati thayyibah lan sapanunggalanipun ila hadrati ruhi sapa niku nek ngerti nek iso cara Arab. Angin kadang-kadang ana to ya Kang sing ora iso ndonga cara Arab ya. Sapa? Nek ora iso cara Arab nek cara kula ya untung pancen wong Jawa. Mbahne ya Jawa, bapak mbokne ya Jawa, anak-anak ya metu
Jawa ora ana sing gembel kok. Ha iki ya tenan bar tahlil ya dongane teko cara Jawa. Donga ki anggere dikawiti nganggo selawat, ditutup nganggo selawat, senajan cara Jawa, cara ngendikane Kanjeng Nabi tetep ditampa karo Allah. Rampung maca tahlil, rampung maca ayat Quran. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah Gusti, anggen kula maca ayat Quran, anggen kula maca tahlil, mugi ganjaranipun yen paringaken bapak biyung kula ingkang kalih-kalihipun sampun bangka. Seda kok bangka lali, seda ngono ya Kang. Muga-muga panjenengan paringi ngapura. Anggo terus ditutup nganggo selawat. Niki tetep donga kula mbiyen sing kok niki bakal ditampa kok karo Allah. Timbang donga cara Arab ning ora ngerti maknane, lak mender mimil tok, atine ora pateno iso semende nang Allah. Leres mboten? Oh donga wah jan fasih. Perlu penjual wa ausir. Ana takoni, Kang, kenapa? Kowe ngerti maknane lek ndonga mboten. Jan ora cocok niku. Nek cara kula panjenengan ora ngerti maknane donga cara Arab, ha itu kok cara Jawa ngono wae. Anggere dikawiti nganggo selawat, ditutup nganggo selawat, tetep donga niki dijabahi karo Allah Subhanahu wa taala. Ikilah kula panjenengan kewajiban sing nomor loro sakwise nyembah maring Allah ingkang pertama, ping pindhone kita nika urip nang ngarang donya diwajibake mbekteni dhateng tiyang sepuh. Senajan wis seda upamane paling ora nek pendak malam jemuah bapakne mbok niki ditahlilke paling ora. Syukur-syukur kok pendak lebar maghrib kirimi Fatihah ora kitung sepisan, wah niku luwih utama nuduhake anak bekti dateng tiyang sepuh. Nek paling ora niku nek kula sampean iki bekti karo wong tuwa ni anggere lek salat 5 wektu iki ajeg saben-saben lebar Fatihah niki paling ora mesti njalukke ngapura dosane wong tuwa ya Kang ya. Wah anggere wis tekan walad dolin ngono kan ya ditambahi donga muni piye? Rabbi ghfirli wali walidayya. Niku termasuk kula sampean bekti nyang wong tuwa. Wong njalukke ngapura dosane wong tuwa loro. Niki jauhipun Allah nang Al-Qur'an ya panjenengan kon kudu ngono kuwi. Waghfir lahuma jana adzulli minar rahmati. Sak piturute niki ayat kan. Mila saking menika monggo. Kita sebagai warga NU mbekteni karo wong tuwa sing isih urip ya dibekteni cara wong urip. Mbekteni wong tuwa sing wis padha seda ya diwacake ayat Quran ditahlilake. Dene masalah tahlil niki memang teng kalangan Islam dhewe berbeda pendapat. Nggih. Ana wong Islam sing berpendapat tahlil kuwi tetep dianjurke, diprayogake, dikulinake, malah ana sing ngandhake diwajibke. Ning ana sekelompok umat Islam tidak perlu tahlil, tahlil itu bid'ah dolalah, iki ana. Terus ditambahi meneh, wong mati ora perlu dikirim, ora ditelung dina, ora 7 dina, 40 dina ora. Kuwi kabeh bid'ah dolalah. Monggo. Monggo. Nek sampean arep melu sing tik-tik bid'ah dolalah monggo. Nek cara kula wong mati luwih-luwih wong tuane dhewe niku selagine tiyang sepuh kita niku pancen wong Islam, senajan toh ngibadah iki ora patek jejeg. Lah ana to ya Kang ya. Islam nek salat ki jan teko nek dong kober ngono wae. Niku selagine tiyang sepuh kita menika kok Islam senajan kasarane lek ngibadahke jan englek-englek. Niku kula sampean sebagai anak nek wong tuwa niki mumpun mati tetep dikenake njalukke ngapura dosane wong tuwa niki wau. Ning senajan wong tuane dhewe
Nek pancen ora agama Islam, tekan mati ora netepi agama Islam, kula panjenengan sebagai anak niki dipun haramaken ngirim lan njaluk ing ngapura dosane tiyang sepuh. Niki Al-Qur'an sampun memberikan penjelasan kok. Sing dicontohke wong tua mati sing ora netepi agama Islam diharamke njaluk ing ngapura dosane ingkang damen contoh Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ini nabi ini Allah, Khalilullah, kekasih Allah. Neng ramanipun ingkang naminipun Pak Azhar niki lak mboten nyembah Gusti Allah. Le nyembah reca. Wong reca ingkang dipun sembah ramane Nabi Ibrahim niku dipajang nanggon kiwa tengen Ka'bah zaman semanten niku jumlahe ana 360 brahala dipajang nang kiwa tengen Ka'bah. Niku sesembahane ramane Nabi Ibrahim. Lah mula nalika ramane Nabi Ibrahim niku sedo, Nabi Ibrahim lan nyuwunaken pangapura dhateng Allah. Waghfir li abi. Innahu kana minadh dhalin. Gusti, mugi miyan paring pangapura dhateng bapak kula. Awit bapak kula tiyang kesasar. Tapi Allah le ngendika ora iso Ibrahim. Senajan kuwi bapakmu ning mungsuhku, senajan kuwi bapakmu ning ora nyembah aku. Lah nek kowe anake ning kowe kekasihku, wong kowe nabiku, utusanku. Lah niki Nabi Ibrahim niki mawon dadi nabi kasih Allah, bapake ora Islam, njaluk ngapura ditolak kok. Nek bapakne niku tiyang Islam, kula panjenengan tetep dianjurake bekteni njaluke ngapura dosane tiyang sepuh senajan tiyang sepuh sampun pejah. Paham mboten, Pak? Niki nalika semanten sahabat lek matur nek tiyang sepuh sampun pejah kula anggenipun bektesi kados pundi? Ya kuwi nganggo ayat Quran. Nek mboten kuwasa ngangge ayat Quran fa bi kalimatin thayyibah kon macake tahlil. Sahabat niku lek usul niku jan nganti tertil banget. Sakwise ngusulke nek ora iso maca ayat Quran kon maca kalimat thayyibah niku ya jadi takoke to. Upami Kanjeng Nabi ya mboten kuwasa mawi kalimat thayyibah. Aku jajal tak jaluk mupakatan karo sampean, Pak. Kira-kira nek cara sampean ndak ya ana wong Islam kok ora iso maca la ilaha illallah ki ana apa ora kira-kira? Nek cara akal lah ya ora ana to nggih. Ning bareng tak teliti bener-bener sahabat niki cerdas. Jebulane kok ana to Kang wong Islam ning ora iso maca la ilaha illallah. Napa nggih wong bisu kok. Wah nek ngono sahabat ki ya cerdas ya. Nek mboten kuwasa maca la ilaha illallah. Kanjeng Nabi le ngendika, "Mongko bapakmu mbokmu sing wis mati kuwi kok jalukno ngapura dosane maring Gusti Allah." Dadi upamane ora iso sedekah, ora iso maca Quran, ora iso tahlil, ayo teko jaluke ngapura, ya Allah Gusti, mugi panjenengan paring pangapura dhateng sedaya dosa kula lan dosanipun bapak biyung kula ingkang sampun seda. Ngono kuwi kena, Kang. Nek ngono kuwi ndak ya ora iso ya. Nek muni ngono kuwi ndak ya ora iso. Nek ora iso ya jan camber gelap tenan. Ayo nek bapakne mbokne ki lek mati ora babar pisan. Wong-wong tua mati ya tertinggal kok. Gitu. Ninggali omah nyatane di gelem ngenggoni. Leres. Ninggali sawah sing isor kae ya gelem maculi to. Ayo. Ninggali Tegal sing kan pinggir dalan kae ya gelem ngedol. Ayo. Asik gitu kumiyo kae. Jarane ora ngerti. Adol Tegal tinggalane wong tuwa. Ha ngono kok mung njaluki ngapura dosane ora gelem jan pancen anak sambar gelap tenan. Paham mboten Kang? Nikilah tata carane kula miyan urip bisane oleh ridane Gusti Allah. Pertama kita nyembah Allah. Sakwise kita nyembah Allah dibarengi karo bekti nyang wong tuwa. Carane bekti nggih mawerni rupi ingkang sampun dipun ngendikaken Kanjeng Nabi. Saking menika mugi-mugi kula gadah penuwunan dhateng Allah
awake dhewe warga NU khususe muga-muga dadi warga NU sing slamet awit donyane nganti tekan akhirate. Ati kula panjenengan iki dadi wong NU aja niat liya-liya, niat kita dadi wong NU mahabbah dateng para ulama, nderek dateng para ulama. Anggere kula sampean atine lek dadi wong NU iku mahabbah karo ulama, nderek karo ulama, insyaallah mengko nang kono dijamin karo Kanjeng Nabi yukhsarul mar'u ma'aman ahabbah. Wong ki sik nang akhirat arep dikumpulke karo apa sing disenengi nalika urip nang alam donya. Gandeng kula sampean kuwi nang alam donya senengane karo NU, senengane karo para ulama, bejang teng akhirat ajeng dikumpulke karo para ulama kok, Kang. Nek sampean kabeh nang donya iki senengane karo jantilan, sok nang kono ya kumpulke karo jantilan. Ayo sing ora ngandel njajal. Wong loro sing siji nderek kiai, sing siji jantil. Ngusuk nang kono dikumpulke dhewe-dhewe. Ora iso ya. Mul Kanjeng Nabi le dawuh yuksarul mar'u ma'aman ahabba. Dadi wong iki besok nang akhirat arep dikumpulke karo apa sing dadi kesenengane nalika urip nang alam dunya. Lah mugi-mugi kanthi lantaran pengajian NU ingkang ngaten menika awake dhewe besok nang akhirat karo Allah dikumpulke dadi siji karo para alim ulama. Allahumma nek dikumpulke karo para alim ulama kula gadah penyono dhateng Allah. Tetep mengko kabeh iki nang burine Kanjeng Nabi. Sebab oleh syafaate Kanjeng Nabi. Wong derek ulama sing dawuh ya Kanjeng Nabi kok. Kanjeng Nabi le ngendika ittabiul ulama fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah. Kowe kabeh nang donya iki padha derek ulama. Bab ulama iku pinangka obor saka donya nganti tekan akhirat. Niki dawuh Nabi kula sampean kon nderek ulama. Ya sak derajat sak pangkate. Nah arek nderek 100% mboten kaluan saged. Ora semangat ado-ado wis. Sampean ki arek nderek tindak lampahi Mbah Kyai Mukhlasin sing persis durung karuan kuat kok. Leres napa mboten? Jadi sak derajat sak pangkat lek nderek para ulama menika. Nek arep 100% ora iso. Niki dawuh Nabi tabiul ulama. Kon derek para ulama. Lan nek kula sampean iki dadi umat Kanjeng Nabi kok wis padha ngedoh karo ulama titeni wae. Kanjeng Nabi le dawuh niku sayati ala ummati zamanun yafirruna minal ulama wal fuqaha. Bakal teko nang umatku swijining zaman mengko umatku do mlayu saka ulama. Maksudipun hadis ora kok nek kepethuk Mbah Kiai terus mlayu mboten. Sing dikarepke ya firuna minal ulama iku ora kok nek kepethuk kiai mlayu. Terus nek ditekani kiai lunga mboten ngaten. Kumpul karo kiai iki bendina. Ning ora iso ngrobah lelakone ditirokke tindakan lampahe Mbah Kiai. Ayo nek karo kiai wong omahe jejer ya bendina ketemu. Ning wong jamaah ya ora tau kok. Ana apa ora, Kang? Ana apa ora? Mbah Kiai mulang ngaji urung tau gelem nunggoni kuwi tanggane aku lho. Ngasih tekan mati. Lah iki nek tak anggap wong ngono ya firuna minal ulama. Nek wong ki wis do ora niroke tindakane para alim ulama, senajan cara karo ulama, nek ora niroke tindakane ulama, iki engko Gusti Allah arep malingi coba karo umat ki 3 perkara. Kanjeng Nabi dawuh sing pertama, yarfa'ullahul barokata min kasbihim. Umat yang harus sedo ora nderek ulama engko arep diilangi barokah rezekine. Dadi lek nyambut gawe ku ngontut ya oleh ning rezeki iki kok boros ngono lho. Temanjane iki ora patek cetha, leres napa mboten? Sakniki ngono apa ora ya, Kang? Aku ki ngeling-eling awak kula ki ambak lho, Kang. Zaman kula alit. Bapak kula niku ana duwe sawah rada kathah.
ana wetan desa, ana kulon desa, ana lor desa, ana kidul desa. Patanggon niku Bapak kula. Zaman kula alit niku angger patanggon niki ditanduri pari kabeh. Terus engko wayahe panen dilumpukke, diwadahi nang tumbu ageng niku. Niku kebak sak tumbu niku. Niku terus mangke sawah niki digarap malih. Nganti sawah sing digarap niki wau metoke panenan meneh, panen meneh. Gabah sing teng tumbu niku dereng telas kok. Niku zaman alit kula lho. Ya dicikuki bedino ning urung ta. Ning barang kula pun gedhe wis di bojo. Bapak kula biung kula tasih niku kampun beda to. Sawah niku isih maune digarap ya isih kaya maune. Pangges panen lumpuhke dadi nang tumbu ya oleh tasih kathah kaya mbiyen. Ning kok angger sawah ki digarap wis mulai ditanduri urung sampe tandur ki merata gabah sing nang tumbu niku mun entek lho Kang. Niki tak pikir ya termasuk ya faul barokah min kabim kaya ngene iki. Niki kula wong menangi dhewe. Anek sampean mbok setahun niti kok ngono ki apa urung. Ya niki dadi umat ki anggere wis ora padha nderek karo Kanjeng Nabi. Para padha nderek karo ulama ki coba sing pertama diilangi barokahe nyambut gawe niki wae. Sing nomor loro nek umat ki wis do ngedoh karo ulama arep diparingi coba apa wa yusallitullahu alaihim sultanan zalima arep diparingi pemimpin sing zalim. Pemimpin ki sapa ya garek delok tingkatane. Ana ya nang desa ya pemimpin sak desa ya Pak Lurah niki namine pemimpin. Nggih mboten? Nek tungkake nang sak kecamatan ya Pak Camat.